Lah sira sapa? Kene takok kono kok kono malah takok. Mas, sing brengos ya kuwi jarwo. Iya lah ya. Lah sing gedhi kuwi sapa? Sing roh sapa? Aku gak roh. Piye to ki? Kok getang aku. Enek jarwo ki enek sapa? Ngono. Iya nek sapa-sapa. Sapa? Loh Coba ya. Nah. Coba semuanya. Dijawab. Hei. Pak Haji. Pak Haji. Mohon maaf nih Pak Haji. Gimana jarwo? Gak nyauri. Angel to didik bocah ki. Angel. Lha to. Hei. Aku ora marahi lho. Ah, ora. Lah bocah kok mbok apusi. Lah aku ya ora dijawab kok. Pancen Ya ora bocah masalah. ki penting, Mas. Penting. Mula ndongake karan Mas nganten Mbak nganten Nggih. karena anak sekali lagi itu adalah penguat dalam rumah tangga. Betul. Ning nak wis dadi putra-putra ngeten iki le gak boleh wani karo Wong. ibu. Ibu. Wong tua terutama ibu. Leres napa ngendikanipun Pak Mas Akbar Mas niku? Akbar, iya. Pripun? Nggih, pancen penting seorang ibu karena memang obat ya. Jenenge ibu ki mengandung ya to. Heeh. Ya nek lagune zaman kae Lagune piye? minta musiknya Mas. Deng tang tang deng deng ala Timur Tengah. Oh. Iya ora? Tang tang deng deng tang. Kadro. Hadro Timur Hadro. Tengah. Iya. Terbang. Terbangan tang. Lah, kuwi mas cocok. Nah, nek Timur nek Tengah iki. Musik Timur Tengah. Nah. Tangane ngene. Oh, Barang ngene. Enek cirine. Iya no. Oh iya. Ngene. Dadi wong kok datang kene alah kayak penyanyi Timur Tengah kae. Oh, wis ketenger ya. Iya ketara. Ketara. Saka tangane sing ngerti ombah nang ngene iki. Ya. Mesti kae lagune berbau-bau religi. Oh iya to. Alah kae ketara gerakane tangan kan mesti Timur Tengah kae ngono. Dadi wong ki ngerti. Mas Joko dodolan kono umpama kok sone rapati krungu kok kono lah. Kuwi cerewet men ta yu. Mungkin Ya kowe sing ra bener. ora bener piye ta? Ngecupur sing nyanyine lho kapan. Lho iki kae pengertian dirimu. Lah ngene terus malah kaya wong stroke lho kowe. Ngene terus. Iya. Ayo ndang. Ayo Mas e. Yo. Ya salam. Ibu Asik. engkaulah manusia yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung mengandung lagi melahirkan lagi ora tahu Lah. Ibu kok mengandung melahirkan. melendi Menteri apane kok. lah nyatane ya blendah Ibu itu tanggung jawabnya besar, Lah. Mas. ah ya bapak sing besar. Ora iso nyuwun sewu, kula nek mirsani ibu-ibu teng mriki lho seneng sangat kula. Hah? Betul. Kula seneng bapak-bapak lho. Ora iso nonton wayang tertib sekali. Lho ngantek Betul. gelar terpal apa-apa kuwi. Lho kuwi tuman bapak-bapak mencak-mencak ya ora ya tertib, padha wae. Lho, tapi tetep dino iki apik ibu-ibu, Mas. Apik bapak-bapak kowe aja ngono lho, kepala rumah tangga iki bapak-bapak. Ae. Ya bab kepala rumah tangga. Iya. Saiki lho, kowe iso teko kene iso ketok bagus nek gak gara-gara ibu-ibu apa iso? Lho, apa? Sing nyetrikano klambimu sapa? Lho, laundry blak. Laundry, oh duwe enek butuhan rapat enek. Oh, kemaki. Kemah, terus. Terus tenan kok kita. Laundry aku. Sik nyuwun sewu. Kowe nyuwun sewu tangi turu gledak. Gledak. Sing nyiapno kopi sapa? Nek Aku ibu-ibu. gawe dewi. Badokan kopi banyu cetek kayak wedi ya ta. Pasir kok di gula Pasir. pasir. Gula pasir terus iki kayak bubuk. Ya. Dadi nyapa ngenteni ibu-ibu. Lah kowe nek pas gawe kopi, lah nek sing masalah makananmu setiap hari sing maringi gawe panganan sapa nek ibu-ibu? Sah melarat. Ora pengalaman. Melarat piye? Lah aku panganan bedine delivery order kok. Apa-apa? Piye? Mangan diteri iki lho to. Apa jenenge? Delivery order. Piye? Delivery order. Cangkem desa kok. Sing diteri wi lho. Delivery order. Lah kuwi kuwi. Delivery order. Nyapa ibu-ibu? Sik nyuwun sewu. Nyun sewu terus. Sampean delok bapak-bapak jam 1 jam 2 awan. Nyapa? Kuwi ning jero warung pesen kopi sak gelas lho ngantek setengah dino. Lho. Lah terus hubungannya apa? Dadi kongkon ngetro ngaji anak iki lho mesti ra ketangel gelem. Lho, wis Kopi ngerti. kopi kurang teh. mesti Mula ngono. ngopimu dolanmu sing ado. Maksudnya piye? Kuwi jenenge wong sing srawung ki ngono kuwi. Kok iso serawung? Rungokno.
Jenenge kuwi ngopi termasuk jenenge wedang. Wedang ki ngawe kadang iso jagong. Wong lanang ki butuh jagong. Dadi ora kok karepe dhewe mergawe dhewe. Wedang diiling nang lepek. Lepek ki ndeleke nang epek-epek. Kowe tuman wong ngombe kopi kok disunggi. Penting blak. Kok ibu-ibu ya bapak-bapak ya penting. Wis bener dhewe kowe. Wis bener no. Saiki kowe tak takoki. Saiki tak jawab. Oke, kowe saiki manggon endi? Nang panggung. Iya, panggung ki panggung. Panggung nempel endi? Karpet. Lho piye to Pak anu Mas? Kok uang? Lho lah iya. Karpet nempel endi? Entrak. Lho entrak nempel apa? Wesi Lho iya kok gak nek wesi nempel apa? dicokot karpet. Wesi ki lho nempel ning apa? Ngisor. Yang lemah. Iya Apa iya. Le? Pinter bocah ki lho kowe timbang. Lah pinter ya karo kene rasa karo aku. Aja. Sing cek seger ya kowe kok. Apa tahun tilat kowe kok seger. Nemplek lemah. Lemah sing gedhe dhewe ki jenenge apa? Sing bunder kowe. Bumi. Bumi ki wedok ora nek sing jenenge pahmi. Bosok kowe. Tetep penting ibu-ibu. Bumi dinggo gawe omah, didaki sak medina. Bumi. Wedok. Enek apa nih? Enek sumber daya alam, minyak bumi. Carane njupuk. Diburno Sing duwe bur. wong lanang. Monggo ibu-ibu aja ngebur piyambak. Stempet iso korat karet lho. Wong ki mikir ora kok. Apa ngomong apa nih? Apa-apa. Saiki nyuwun sewu. Sing meteng sangang ulan 10 tahun. 10 dino. 10 dino. 10 Penyakit dino, Mas. bae kok. 10 dino. Niku ibu-ibu, Mas. Iya. Sing duwe anak ibu-ibu. Lah iya lah sing setor material sapa? Kok ijek-gaget ibu-ibu ae apa plenthi ngono dhewe? Ya ora iso. Kuwi nek gak aku oyong-oyong ya ora iso. Ya ora? Ora. Su aku wis. Ngamuk. Timbang udur-uduran mbek kowe alo nyeluk sindene ku lho. Moh. Piye? Apa? Iki Mas Akbar nggo sinden ayu-ayu. Lah. Bintang artise. Bintang tamune. Saking pundi Mas menika? Napa? Bintang tamune sindene saking pundi? Kediri. Kediri sampun kondang kaloka. Kowe mesti roh penyanyi sinden iki Roh. ngerti. Ngerti sinden kene gak geblak-geblak aja takok. Blak iki bejane sapa? Ya siarno sing apik no. Ya, wila. Niki pas anu Mas. Niki kula beto rencang niki riyen bekase MC Orkes. Oh, betul rencang. Niki Oh, Mas nggih. Komet niku riyen bekase MC Orkes. Gak. Oh, nggih. Orkes. Lho wis to kowe tak umbul. Oh, nggih Mas. Oh, enggak. Yen tapi arang payu Mas. Ora apa-apa. Niki MC napa mawon saged dibuktekne nggih. Contone ya, Monggo oke. dibuktekne. Ayo nyeluk Nah. sindene. Niken Salindri sindene. Bintang tamune Niken Salindri. Celuk yo. Celuk ya. Yo. Siaran. Iya toh. Kaya orkes-orkes ngono lho. Baik saudaraku, Lagi cah turung geblak-geblak ya kita. malam yang sangat luar biasa. Loh, Pak, gitu. Jas, jas. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Iya. Artis yang sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Mas, Asli dari asli apane? Nek ngono kuwi jenenge MC-ne guyune kedawan. Kakek. MC ki sementing kata-katane guyune ki sithik wae, kaken. Sithik wae wong wis paham. Ngono lho. Aja dawa-dawa. Baik saudaraku, tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang satu ini sudah tidak asing buat Anda semuanya. dewe. Pak Marwah nanggap wong abab ababan tok. Cere mau kaken. Nek ngono kuwi ya kesithik to, Mas. Ya Aja ampun. sithik-sithik dino to, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Ya, gila. Angel jelason iki, Mas. Baik saudaraku semuanya, tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis berparas cantik Indonesia. Mak gedan. Nyenggol tenan. Siaran dhewe. Lah nyaro ngono wis kowe amat kok.
artis cantik berkepala naga. Kok kepala naga ini nyebur dasmu to, Bi? MC saya kan agak lebay. Oh. Masa mun sirah kok udah kayak gayor gong. Anu Mas, lo jelaske. Berarti ben penasaran. Ojo. Ngono lho, Lepen itu pemirsa saya. yang jauh biar lho siapa ta artis kok Dasinogo lho. Nah, yo. Artis cantik berkepala naga bersisi ula. Dan nalika semana Nalika semana zaman dahulu. zaman dahulu pernah menghibur bersama New Papala. Kepala apa? Oh kak ki papala. Oh, Bapak. Pala-pala sing wis biyen. Ya. Iki sing ngarang-ngarang tanggapan. Yo, ada Diajeng Ni. Nina Nigo. Kok nani nani? Penekanan. Oh, ngono. Niken Salendri. Yo. Le, nangkap dhewe. Guyu ngantek mripate ilang lho. Lah terus bocah sipit kok. Bocah seripit. Sipit ta? Iya kok mati hilang. Sipit kae umume Cina, lagi kok ireng. Gak guyon aja le ya. Alah gantenge. Darah pakmu Oh, le. kok kok. Darah pakmu. Kok ganteng tapi kok. Kon go warit pakmu. Terus nak guyu enek lesung pipine dekok kabeh. Monggo diajeng ayo. Yuk, Niken Salendri. tak, yuk. Terang. Woi. Pripun Mas Akbar? Heeh. Semua cocok karo sampean. Kita golek-golekno lho sampean. Iya. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalan. Wilujeng dalu Dik Sinden. Alhamdulillah pripun kabare Mas? Alhamdulillah saya sehat. Alhamdulillah. Sampean kabare? Alhamdulillah pangestune. Sehat selalu. Ini disapa dulu ada Mas Dodo. Oh, nggih. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Om Dodo. Lama nggak ketemu? Lama nggak kita nggak ketemu Iya. ya. Kabarnya gimana sekarang? Kabarnya baik-baik aja. Biar makin Iya. cantik sampean. Aduh, sampean juga makin ganteng. Cium dulu dong. Mwah. Oh, Pak Marwah matur nuwun. Ya ampun, Kamu- gimana kok semakin gendut ini pasti makannya banyak ya? Habis sama mama sih aku dibuatkan dedek terus. Oh iya sapi Iya. wae. Maksudnya itu bubur itu loh bubur. Oh, bubur. Iya. Tapi nggak apa-apa. Oh, Yang gitu, penting kan gitu. sehat. Iya, alhamdulillah. Imut, Aduh, sedih aduh, sensi, aduh. cipika-cipiki. Nuwun Pak Marwah. Yang Mas Akbar mau Mas? Mau. Ya. Lho. Piye to? Diobral ya. Ah, wis ora roh vitamin aku. Alah sing ngendang pengen sing ngendang ya. Hei, Kowe kene apa ta? piye ta kowe? Lah napa? Ya, wih, ini. Kowe ya arep. Iya. Ya ngomong dhewe. Halam. Ya ampun Om Komet. Halo, Hah? Well, napa? Tuh, ki bisa. Lah piye ta omongan cethok kok? Anu pripun? Pawartosipun ra nggih. Nah. Nama-nama. Nama katut dah. Dek Niken tadi Iya, sampai iya. sini jam berapa Aku sih? tadi kesini jam 8 sampai sini. Kehujanan enggak tadi? Oh, aku hujan tadi kehujanan agak gerimis ya Oh, tadi ini ya. masih ada airnya. Oh iya, sama juga kelihatan aduh. Ya maaf ya. Wangi nah. Jaluk sak Dek reso-reso golek dhewe. kok mudit ngono. Dek dah urusane wong ayu kok. Piye? Rasa apa ora? Piye wangi ya, Mat ya? Lumayan. Wangi. Mbak Niken malam Iya, hari ini iya. luar biasa ya. Malam hari ini luar biasa yang nonton full meskipun tadi agak gerimis hujan. Betul Heeh, sekali. sekarang
Rame banget ya. Masih setia Iya, karena masih setia. cinta dengan budaya terutama acara wayang. Apalagi ini anak kecil ini sing Ya. biasanya bubuke jam 9 jam 8 kini masih nunggoni sampai jam 12 loh iki wah hebat sekali loh Iki cara anak-anak. ngono gak malam minggu ndek wis klimpruk tak ngandani cacah iki. Klimpruke kan mergo Sampai malam diseneni ambek minggu. ibune. Soalnya wayang Iya. sekolah. Besok kan libur ya Le ya? Oh, Oke. besok libur. Kok selibur gila? Piye to? Besok ki minggu, Mas. Sesuk ki minggu lah. Oh minggu to? Iya. Ya libur. Ketara. Ya libur ya. Lah mau kira sesuk dina apa? Seneni. Iki sekolahmu melok Irak to piye? Dina Senin gitu. Halo iki Waduh. bukane Pak Guru toh. Hah? Bukane Pak Guru. Betul sekali. Arang-arang menyang. Oh, begitu. Oh, Pak Guru, tapi Iya. kok guru apa ya? Kayak gak memungkinkan ngono wae. Di sana beliau sebagai guru olahraga. Terutama olahraga voli. Beliau sering buat bal voli, dicemesin sering. Iya, beliau itu, ya. Ayo kita olahraga Ayo, voli. ayo, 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 dasi ya, dicekel ya, dasi diprakal ya. Ya, Ayo, caplok dasi ya. Mas Akbar juga ikut, Mas. Ayo. Ayo, Mas, Ayo, Mas. Ayo, Mas. Tiju. Oh, iya, Mas. Oh, iki kita iki api. Seta. Mulai ya. Wes. Jangan dikemek. Seta. Voli enggak pakai ini. Kalau gitu kita itu aja main apa? Tenis Yang meja, buat- tenis meja. Oh, tenis. Tenis meja. Bisbal. Ayo, Lakon apa to Riri? Gak usah. Katanya Anda guru PJOK. Iya, ya tapi terus ngono kuwi lho apa? Sodok, bola sodok. Ngene lho Mas, sampean guyon ya guyon ning aja nganggo kekerasan. Heeh. Iya toh? Kekerasan. Awake dhewe wong loro ki iso gantian sing penak ora kok terus nganggo duduk-dudukan kaya ngene ora pantes. Saru ya, Mas. Saru no. Ya sepurane. Iya no, dadi nganggo guyonan sing maton wae, awake dhewe sebagai tontonan ya dadi tuntunan. Ngono, dadi aja nganggo kaya ngono kuwi. Oh, enggak Balik boleh. ada Mas Ngono Komet, lho. kayak ada Mas Komet. Karena Ya, ora kena ya Mas ya. sepurane, Ya maaf loh. Ya maaf sepurane, loh ya sepurane loh. Ora kena ngono kuwi ya. Ya aja nusu. Mbok waro kono nyapa? Hmm? Mbok awarno kono. Men reuni ya. Reuni Pak Nir ya. Modelmu kayak boten anu Ren. Ket mau lho jane. Iya. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Om. Ini Iya. di acara pernikahannya. Betul. Pernikahannya Menika siapa? Mas Anjar kali Mbak Puji. Oh iya, didoakan semoga samawah mawadah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Terus awet langgeng sampai akhir hayat yang memisahkan. Amin, luar Amin. biasa. Mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Iya. Amin. Ya, iki wis ndongakno. Wis aku yo ndongakno no. Kowe dongane apa? Lah aku nak ndongakno terus trik piye amrih gak tukaran ki ya wajar ngaku wis duwe ya. Lah nak kono mau ndongakno lho apa ya tau wong kono ya ora ngalami ya, Dek. Oh Iya, Pra. dalange ya. Wonge mbok sing Dalang- logika. Iya, iya. Heeh. Oh, dalange urung nikah kok. Ana telu amrih rumah tangga ki iso bangun bale wismo. KTP saya kan belum nikah. Lah ya. Lah ya berarti urung. Nek kawin wis. Loh, Maksudnya kan lho belum kawin. Nah, ngono lho. Maksudnya kan nikah, statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Saya rada ndak cetong nih teman sampean. Maksudnya belum nikah karo sudah nikah. Set, jelas kebleset kok. Ben. Kleru. Omongku kleru. Kayak kita keterusan. Keliru kok kleru. Lah yo keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan ada. Piye Mas Dek? Ojo sekali-kali ngomong kawin ya. Oh, Dek, ya. ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat Lah. istiadat sampan wis melakukan ho hihe. Wah. Pitik ye. Ngoten lho. Oke. Iki ana layang. Nggih. Dari Sokipul Gajah tuan rumah dibacakan. Ayo iki. Heh, Bacakan. sampean mboten saged maos. Lho ya ora, bukan tugasku. Oke. Nah niki lho, Dik Niken. Monggo sampean sing maca, Dik. Oh nggih. Ome ra nduk pedhut. Keterak udan. mau. Suraji Ndukuan. Alah kuwi undangane sapa kok Suraji Ndukuan bareng. Gak tunggale to. Tua apa dudu ki undangan Ya kok. kok apik. Kok sok Suraji Ndukuan. Saking kagungan dalam Bapak Sumarwah sekeluarga nyuwun gending 1 podang kuning 2 selawat badar 3 gubuk asmoro 4 serapat 5 langgam ali-ali. Wah, bisa album.
Ya ora apa-apa sing digawe. Sing digawe kok. Nggih, mboten napa-napaten Bapak Suwarwan. Alah alah. Sumarwah. Sumarawana. Marwah. Suramawah. Ada. Sumarwah. Suramawah. Su. Warai, Dik. Mar. Wah. Wah. Sumarwah. Suwarwa mah. Suwar. Baleni, Dik. Su. Mar. Wah. Wah. Apa? Sumarwah. Sumarwah. Gitu Kleru loh. pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngebayaran garek sakmono dipotong sakmono. Ya iya. Tambel. Habis no. Ya iya. Ben prudul ya. Mulai mulai biasanya nyang. Napa riyen? Napa riyen monggo Dik niki dipilih. Heeh. Alus-alusan riyen mawon nggih, Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Gelepung. Lho. Pelok limo. Alus-alusane tembange iki lho. Oh, Pelok tembang. limo, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no ben dipamerni suarane Kak. Piye pelak pira? Pelok 5. Nggo rantai. Duh. Hah? Kok iso rantai iki lho piye? Lah siji-siji ngono lho. Kuwi larase gamelan no. Oh, nggih. Heeh.